Alif ya, sebelah mana Mama Alif? Ada? Oke. Oh Mama Alfi. Boleh Mama Alfi, ayo Mama Alfi. Ayo dong. Mama Alfi CS. Oh bukan lagunya. Lagunya apa? Oh tetap teman, boleh nanti ya. Spesial buat Mbak Lili Kubang, Mama Alfi CS. Oh Citra Naga. Hai, damai temen ya Be. Spesial kangge wong Pamenggalan sekitare. Ayo Mbak Lili. Rong sokaken najan pada demeni angin ngilang ngakene kudu mawas diri kula duwe laki kakang gelem tabeni. Hari wong lanang mak priwen wong wadon. Oh kondor. Konon. Ah kondor. Karuan kondor di ngomong ah. Namun selok kekelipnya kita mah ayo baik. Iya iya iya. Mungkin cuma hayalan. Apa nih gitu? Cintamu ning lamunan senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalang ning dosa. Dosa. Mbak Lili Kubang, manggil sekali kangge Mbak Lili Kubang yang punya lagu Citra Naga. Wong elaka balik. Ninganan anteng-anteng temen ya Be. Anteng. Mamaku sering kangge panitia nih geding mangga dipersilakan. Wong Pamenggalan sekitare. Pak RT. Ibu RW, Ibu RT mangga. Spesial kangge sing lagi monitor. Kudu saling ngerteni langkah sing tersakiti. Sing penting bareng menikmati. Citra Naga. Sing penting bebarengan bae Pe. Ya. Kakange aja nengerakeun bongkar mengko pada bedarepat mungkin cuma hayalan cintamu ning lamunan senajan saling cinta nanging ora kuasa terhalang ning dosa. Spesial kangge wong Pamenggalan Mbak Lili Kubang. Terbigis kangge Mbak Lili Kubang.
Anak faktor gini bakal ora krungu-krungu pe. Siji, Salone ora moni, loro, wonge budhet. beli wong emang krungu. Oh krungu. Duwe lagu tapi belum duwe niat. Oh beli duwe niat. Pada baik. Mbak Lili Kubang yang punya lagu. Anak sing ngendi? Ya Allah Mbak Lili. Aja sombong-sombong temen wa kampleng. Pe, parah pe. Enda tak blokir enda. Ai toba. Wis berteman kono nduk. Hei. Yen cinta sing sejati beli kudu memiliki, kudu saling ngerteni, langkah sing bersakiti. Coba. Lagi Mbak Lili Kubang. Yen lagi kangen pula dolan karo keluarga, modal silaturahmi nambani kangen ngati. Tapi ulung kakang aja nengerake, bongkar mengko pada bertarpan. Bola bahaya. Najan pada demeni, angel ngilangaken kan kudu mawas diri, kula duwe laki kakang gelem taber. Malam lemon selok. Mbak Lili, terima kasih banyak sayang. Bokat arep